بسم الله الرحمن الرحيم Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno boten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi boten sering banget, nggih sering tapi boten sering banget. Niku menangi tabi'in, niki rungokno malih nggih, menangi tabi'in. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabi'in itu banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna wa tsummastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'lil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Jari Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawurike nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu alam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini kan terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ono wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Uqtitu az-zahrawaini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong khawari itu roh, wong khawari itu ora roh pangeran. Mulane tak nggih Allah sing pangeran niku, iku wong khawari itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna inna sina wakhtona. Gusti, kula gadah perjanjian mek jenengan, setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung. Pokoknya barno Gusti. Latu akhidna ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja inna sina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gua bloke khawarit gendenge wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah disepuro. Lah wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwi syaratte setiap saat sering donga napa? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am, yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali. Nak sering maca ayatiku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku wis ora ana filosofine. Anggere wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah kuwi sepundi? Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah.
Sampeyan saiki tak bedheki. Nek iso jawab lho, terutama sing soleh bodho mesti ra iso jawab. Sing dolim jawab bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta randha ayu, pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal iki. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho jelas to wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa randha ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak pangeran hakikat ora ana sing ngro. Tapi nak digodho ruhin welelek tau mondok mubalek, perhitungane anak dipondokno atau diwarai salat. Terus ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat atau pengen rabi kan ya ono proses e, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalo godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalo. Kowe ngembar wong fase godho ya ora mungkin mergo potensi ape produksi. Wong fase. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif. Karena ini perebutan satu wilayah. Podho jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyariatno wong saleh dadi bupati, iku ya ora mungkin mergo parek syubhat parek haram. Tapi kowe ngembarno wong gento-gento sing ora salat ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa to ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Muin diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR-e soleh ngrebut saka potensi dikuasai wong dolim jenenge iku ora nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Kalau sing tau darani suwap kudu istighfar saiki. Lho mboten iki hukum, kula mboten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampean nak ketemu pangeran. Nak nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasi finnar maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang aja sampai salah. Nak salah ra tak aku murid ning swarga. Nggih rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo-bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut ruhin. Katanya ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim. Nak disuap bela ruhin. Artinya nak ruhin bayar 5 juta dimenang no ruhin. Nak aku ora bayar. Tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim itu nyuap apa tuku kebenaran. Sing darane nyuap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suap iku musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang ora usah presiden, ora usah bupati, lurah mau lurah, ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban oplosan penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah ruhin santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Muin, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing diarani nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mek napa? Jihad. Lah nang ngono misale bojone ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime anak ora mbok tebus ra takeno ken bojomu iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap, wae repot. Paham ya? Lha lha nggih nek bojone ruhin diculik terus ruhin kon bayar. Misale ruhin bayar, mau bayar aku haram iku jenenge apa? Ora, ya ruhin bayar iku ya tuku kebenar. Tuku napa? Kebenar. Nah kecuali ngene bojone wong terus ruhin bayar iku akokno bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa.
Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dhuhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong soleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Menan disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwe gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah udah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kata sebuti, contoh gampang ana wong pegane itikaf ning masjid, bedino wiridan. Jajal sampean tes sak wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sebuti serabekno nak seneng padha seneng." Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki nglahirno wong dolim tahu fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan napa? Masalah. Sedo senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliha wa hasabiyah fatwar bidzati din taribat ya dak. Lah kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi ini tukang dalil gitu nggak etika ya tapi ratu kang fatwa menilah tetap kuliah. Jadi beda nyuap abek Badrul Mal itu beda. Ini kisah dawuh Fathul Mu'in kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar, itu jenenge jihad. Sing darani nyuap itu bener jadi salah, salah jadi bener. Lah itu nak dibiayai itu jenenge suap. Arrosi wal murtasi finna. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A. Citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar. Lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenah. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing saleh lah njaluk duwe. Dadi saleh mangan napa? Saleh. Iku perkara nek niku le. Kowe ora iso nak niat ya sing kiai sing saleh-saleh melok mbayari ben sing saleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi aja geman nek fatwa iku hati-hati. Dadi wong saleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulane Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa iku nantang sunnatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabi'in. Abu Bakar menangi tabi'in, karepe istiqomah wong terus ra tau salah blas, ora gak ana sing ning swarga. Terus ayat robana latu akhidna innasina didakonti wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nek ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih Om Ozu. Mulane kula niku pede ngiyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau robana latu akhidna innasina awah. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, njenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro, orang sangat tanya ni kalau jaluk sepuro, pokoknya langsung, kudu langsung ni. Lah, aku mulanya Nabi begitu bangga sampai ngendikane Nabi, gak ono Nabi dihadiahi koyo aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah, tradisi kita sebener di kota tahlilan rame-rame, tapi ora dijiwai. Lah, itu saja ni sebener ayat itu, ibu hadis sohe riwayat bahwa Az-Zahrawain itu hadis sohe. Jadi ku luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Mulane umatnya Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nuju eling kula di kanca niku setengah anak kiai, anak kiai tenan babai iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takok lho ki wong iki oleh kurang ajar karo ngene. Dene pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedih perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne kok pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare aku sing ngomong Gus mbek pangeran. Wa ingkana khobisan fatahhiru. Kurang ajar.
Jadi dia akhirnya seduha jari aku is ngomong ke sebagai pengiran is perjanjian jari wa ingkana khobisan pokoknya sekali buatan bener Gusti izinan bagian nyucekno. Lah dene alasane pede ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen mlarat saiki sugih wae ing kana kalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana bener e. Daripada kowe yakin donyam suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahir. Ya agar orang haram sing vulgar kaya adol wedoan, adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuciani to nggih. Lha iya to cara fakilan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing isih kena diubah iku kan muta najis to, barang suci kena. Lah anak aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya iku ya sing najis, sing rodok nyrempet lah subhat apa sing tapi nak ayine najis kan? Lha dhewe kurang ajare ku nganti ngono dhewe niku. Wis macam-macam. Ya kerja misale kerja teng percetakan, ya macam-macam ono wong nyetak Quran, ono macam-macam. Tapi yo kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam, gambar porno macam-macam. Aku takoki hukume yo merem Gus pokoke. Iku order. Lah kok terusno mun kodho pangeran Gus wa ing kana hobisan foto iku jare diasem. Faham gitu, tiling-tiling. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Lha iku apa-apaanan? Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan? Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dungane nggih wa kafir annasai ya atina. Kabeh mayit mas yo wali sundul langit didongane yo ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawaz anhu. Tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah Gusti ning apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodho, gak menangi zaman Nabi. Dadi karepe donya iku ideal, wong ora tau napa salah. Lah nek umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten ate wedi. Citra jatuh pro pemerintah terima salah muruah malah ra wedi blas. Kadang kan nonton kiai wati-wati gak pantas disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting gue seneng aku ora. Umat ora pangeran, sing pangeran Allah sing dihukum. Kuwi nawalan kiai teng Rembang bolak-balik ngger teng pasar sing kiai-kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lha piye? Aneh Gus, wong alim biasane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodohnya al wong alim to. Sesuk mikir. Wong padha aneh kok nyok alam. Kan dekne wis ndarani aku alim, Gus jenengan aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Sebutin bodohnya al apa? Wong alim. Kabeh nabi tak terangno. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum layakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala wali zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes. Kiai ning dalan-dalan. Iku akal-akalane kiai, ora ana Qur'ane. Tak jamin ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar jenenge. Cuma anak menafikan itu keliru wong ayate jelas illa innahum layakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale ana fatwane wong bodho, alamat kiai ora tau ning pasar. Terus mbok ndel. Lha wis terus akhire wong jagal mbek nabi, mergo nabi ning pasar. Mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodho. Lho tapi nek ora soleh lho ora ngrawuh soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali mbah justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho karwan gendho kan ra ono wong ngandel.
Lagu riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal kuwi aja geman ngono. Mas aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa ya ora iso. Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa ora usah dicita-cita wis kasil dosa lha apa mbok cita-citane apa. Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang iso lek yo repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong wis seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kula gene ate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno wong seneng dosa. Tapi ora krana fatwaku, sedurunge ngaji aku yo wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan bahwa semua orang mukmin itu ikhwah disyaratkan kita sepakat nak dosa itu radadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Faham ya nak dosa itu radadekno wong niku napa kafir. Wow, kaya misalnya suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yang ngono kene. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora deloke? Halal, mergo deloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho ape digodho demenan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu ruhin iku pengen ngrabi, gelem dirabi nek dikedhik 1 juta. Ana gento, ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut dadi ora. Lha nek yo ruhin ora iso diarani nyuwap, mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar rak haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Disebut fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lanak ono wong salam tempelak ning kiai rak dosa. Mergo nyuwap. Yo ora ono ngono iku anggar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing diarani nyuwap ku hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Anggar ono pilihan caleg, anggar dikeki dhuwit jare nyuwap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Jadi misalnya Mustafa kok utawa ruhin nyalon caleg wajib buat dihukum. Waktu buat biayai, mung soleh terus biayai. Nak nganti kalah selain terus lawan bunuh diri ya terus. Faham gitu tiling-tiling. Kalau kok buatin kalah lo suap buatin sampean keliru nak review suap buatin nak suap tetap dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak review nopo suap. Sing darani suap membayar merubah hak dadi batil. Batil dadi napa hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakim diculik hakim, nak ora dibayar kaya gak dimenangno, lha kowe bayari jenenge gak nyuwap, tuku barang napa hak. Lha cuma hakimnya secara hukum syarak itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni di bayar. Faham ya? Jadi kudu proporsional. Saiki mboten. Kabeh kuwatah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuwak. Jadi misalnya ke dadi PNS nggih sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi. Umpama tenan ke bayar ya anggap ae tuku barang hak. Temenan bareng misalnya departemen pendidikan dipimpin ruhin terus islami religius. Berarti kan tuku hak ngono ae. Nak tenan lho syaratnya tenan nggih demi hak, tapi nak diminasi PD ya mbok ora arek ora cerita. Cerita nak bayar demi barang hak. Niku kuwatah riyen zaman sahabat. Lah nang ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal dituthuki ngene-ngene terjadi Bilal. Kenapa mbok tuthuki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuwap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang hak. Mergo Umayyah gak mungkin bebas Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono caci cilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sak akeh. Iku kan ya dituku. Jong,
Manom tak pek, ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh. Oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke diculo. Jenenge nganti ana kitab napa Usfuria. Kitab manuk napa mrene. Ya wis akhire diculo. Lah berarti Umar nyuap ya ora iso mergo demi kebenaran. Faham ya, jadi saya jelas ya, jadi tuku barang hak niku angsal. Ya tuku barang hak napa angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin ring sering bayari penyair. Penyair yen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair yen kados napa wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ra disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike. Disuting agak loro tapi. Penyair tak critani iki, kula niku apal syair-syair Arab. Mergi kula di kepentingan tak nggo maknani Quran. Iku nak darani wong elek iku nak ngibarno wong elek jare kabak rotin nakarot hati. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misale ana tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hati. Koyok taek sing dicocok kletong lho taek kok wis elek. Ijek dicocoki pitik wis koyo opo elek. Lari itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekek uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa Anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkeme elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawu kiabihil irdu. Kalau saya apa lafadnya? Khairul mal mawu kiabihil irdu. Api-api eduwe itu sing kanggo yogo harga diri. Jadi misalnya kita ditonggo kecangkeman, arah buka duit kecangkeman, gak buat servis kan cangkeman. Sana contoh iki wong fase, aku tubuh kakei. Mergo nak iku nganti kecangkeman terus ngelarak no hati. Lah ngilangi loro hati, iku ibadah. Mulane sering rian Imam Ghazali ulama rian ngono preman untuk tukangnya, di kayak duit. Wong udah janggal, gak kayak wong soleh kayak preman, gak betah cangkeman. Lah itu mulai dulu, lah ngono ya nyuap. Biasa macam, biasa ngono mulai dicek ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api duwe singgo nutup cangkem nopo elek lha ngene ku yo ora suwa paham kula baleni malih ngene ku ora nopo ora suwa paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gething wong saleh mboten nggih nggih kita hormati tapi nak fatwa aja mbok rungokno paham nggih kita hormati kula lan salaman ya tak jujur tapi nak mulai fatwa tak lawan aja kok pepe lho Gus jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula lho nyucup mergo jenengan tuwa nak fatwa tetap lawan no. Ngloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan dilundrungane, mboten karuan apa? Lha iku hebate Abu Bakar ya. Beliau itu wong soleh, mboten nate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih sumastakamu beliau gugat jangan, jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umatnya Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Dadi sumastakamu elam yaltafitu ila ilahin wirihi. Tidak berpaling pada Tuhan lainnya. Rokok terus istiqomah aku nganti mati rasalah blas. Yo repot nak wong nganti mati rasalah blas yo ora mungkin liyane Rasulullah mboten mungkin. Ayo contohno sapa? Ayo Abu Bakar tahu di masalah ambek Sayyidah Fatimah. Semuanya pernah Sayyidina Umar di masalah ambek Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Ya jenenge wong kumpul mesti ana gesekan. Sing bener sapa? Ya padha bener wong istiati sahabat.